الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستعين به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبه قال الله تعالى وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تتمنوا يا من يشفع شفاعة أبا من يشفع شفاعة حسنة يكن له كفل وإلم. من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها، ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها، وكان الله على كل شيء مقيتا. وإذا خيتم بتحية فحيوا بأحسن منها، وإذا خيتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها. وإذا خيتم بتحية فحيوا بأحسن منا أو ردوها، إنه كان على كل شيء حسيبا. الله لا إله إلا هو، الله لا إله إلا هو، الله لا إله إلا هو، لا يجمعنكم إلى يوم لا ريب فيه، لا ريب فيه، ومن أصدق من الله حديثا. فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا، أتريدون أن تهدوا من أضل الله، ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء، فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله، فإن تولوا فخذوهم وقتلوهم حيث وجدتموهم، ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا.
إلا الذين يصلون بينكم إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا. من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها utawi sapa wonge nyapangati sapa yasiman mayashwa syafa'atan hasanatu yaqul lahu nasibun minha mayashwa utawi sapa wonge nyapangati yasi wong syafa'atan hasanatan kelawan syafa'at ikan bagus man yashfa' syafa'atan hasanatan utai sopongi nyapati si wong bailan nas isi nyapati ku nulung mana ni nulung ni ku ana wong dewek ne diputus kalah nanging hakikat ini apa menang mesti ni bisa apa? Nanti ini dirinya apa ngerti lah besok ini gue dino kiamat ada wong dewek ini melebu rokok nanging bisa apa ngerti dek ini sampai orang itu melebu rokok datang alam dunia ngerti sing jadi lantaran aku iki duwe tanah neng di oyok karo kancaku jadi aku anu tulungi ngono kang sithik melu aku tulungi menang lah iki sine napa nyapa nyapa ngati dadi syafaatiku wong sing dadi napa lantaran. Apa ya itu? Padahal lantaran iku kelawan pengucap. Pengucapan ini apa ya ucapan apa-apa? Ya? Tidak ada kang aku ini. Tolong kang dulurku itu. Gue barangku apa menjaluk orang iwani. Gue jaluk no. Ya oleh. Jaluk no oleh lah. Ini sini apa syafaat? Jadi syafaat itu lantaran pengucap. Kodong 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 akhirat mayaswa utai sopongnya gawe syafaat gawe lantaran gak keapian wong kainan nas syafaat dan hasanatan kan syafaat yang bagus maknanya muafiqatan ingkang nyotoki lisyari. Lah jabak tu ni orang yang tinggi salah, uang ini diputus kalah. Macam hasil pasti kalah orang orang desa. Mok bela sampai nak pemenang. Lagi sini orang apa? Orang sahabat kasana, ye? Orang kaya malah muka kaya no. Mayaswa syafaatan hasanatan. Utai sopo yang ulung. Asal mana ni syafaat itu gawilan taran. Lawan syafaat kang bagus muafiqatan kang nyotoki nisyari iyakun mengkono lau berduang apa nasibun bagianan minat ajri oleh ganjaran minat yang syafaat bisa babiakan sebab syafaat wane
wong ning gone akhirat ya iso golek tambahan kan. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku wong sing diputus mlebu kawitan swarga. Nek ora kersa mlebu-mlebu swarga, nulungi napa umate. Lah saiki iso nulungi umate jekne duwe panggonan sing paling unju. Mergo mayyashfa syafa'atan hasanatan yakullahu nasibum minha. Dudu apa saiki? Wong sing duwe ngamal, ngamal iku maknane ijeh. Ijeh, lemus mati kok ijeh. Nggih. Wong mesti kok ijeh, ijeh iso ngamal. Jadi ana hadis dawuh Kanjeng Nabi, "Idza mata ibnu Adam in qata'a amalu." Nalika anak Adam iku mati, wis pedot ngamali, wis ganjaran wis gak iso. Iki ora kok wis pedot ku kabeh. Mergo ana istisna diwalari illa min salam. Kejaba telu iki, sadaqatin jariyah wa ilmin yuntafa'u bihi wa waladin shalih. Rifin, anak soleh, iku wakoi jelek ganjaran, anak sembahyang, ape koi jelek ganjaran, mereka isi tete ne isa sembahyang, mereka koi sendi anak. Jadi sini apa? Sini oh isi ora pedot. Tapi ki ono meneh sing ora pedot syafaat, ya? Syafaat. Kau juga syafaat iku ide urip atau wis mati. Berkaya ana bukti syafaat wonge wis mati, kuwi ide iso nyapangati. Kaya Nabi Musa. Nabi Musa niku nalika Isra Kanjeng Nabi diwajibaken Muhammad saumate sedina suwengi nglakoni salat 50 wektu. Nggih? Pertama Nabi Musa pun wangsul Kanjeng Nabi. Wangsul. Ya kenapa wangsul Musa? Ya peringanan disujud 5 kalih 45. Pertama Nabi Musa wangsul malih sehingga kalih gangsal. Nggih. Iki Kanjeng Nabi Musa nyapangati dhateng umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi wis mati iki sono apa? Nyapangati. Lagi mayyashwa syafa'atan hasanatan. Ya kullahu nasibum minna. Wani sampai ono ayat sing dingendikaken dateng Nabi Musa nanging umate Kanjeng Nabi melok katutan. Rupane yaiku ayat dari Allah Subhanahu wa taala aqimis sholat alihi. Musa hakim jeneng nasiro as-sholat yang sholat lihikri krono eling insya. Iki Nabi Musa dihentikan iku salat iku maksudnya krono zikir akaku. Jadi pokok zikir ini apa sembahyang. Mereka di Allah Ta'ala aklimis sholat alihikri. Iki dawuh ning Nabi Musa nanti umate Kanjeng Nabi melok kebahagiaan. Mergo bab sembahyang iku isi karek lima oleh sapangate Nabi sinten Musa. Dadi ning kene Allah Subhanahu wa taala ngendika mayyashwa syafa'atan hasanatan yakullahu nasibun minha. Lah syafaat iku padha ide urip atau napa wis mati. Kira kancamu apa ditaboki kan. Mbok kandhani aja. Kanca aku aja taboki ya.
kowe naboi kancaku lak padha karo naboi aku. Ora cerita. Kok iya lek kancan. Kok iku dene ya sapangan, nggih. Wah iya sak sapaan. Hazanataya kullahu nasibum min. Iki dudono Allah Subhanahu wa taala dari ganjaran iku macam-macam. Lah manusia digawe dening Allah jalan jenjang munggahe pangkat iku ora kena mok tuntun. Ora kena mok pimpin kabeh saka Gusti Allah. Pahami begini ya. Ana wong sing gawene tukang nyingkrana sarang. Gawe api eratan. Mergo ratane iki dinggone metu wong Islam. Kok ratane kok lemahe jugu-jugu ana watune nyundang nyandu. Apa? Yo oleh ganjaran. Wis oleh ganjaran kadang dipangkei pangkat dening Allah dekne oleh ganjaran dekne ora iso mati kejaba netepi agama napa Islam. Ya, ulang macam-macam. Lagu itu tak kok zikir lagi. Mereka, ini loh, jangan kedudukannya Nabi Musa. Mereka Musa ini yang bisa paling sabangat. Lama-lama sampai umatnya kaji Nabi, kueku orang iso. Mulia tumrap Allah, nega ahli zikir. Mekodarakalah lapar jekana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Yaitu teman Allah itu merakui kabir Rasulullah itu jadi panutan, tuntunan, jadi suri teladan yang bagus. Luang kau bisa nyuri tolor do'anun yang kanya Nabi limangkana erjumlah. Jadi nek di rojak aluk-aluk rahmatnya Gusti Allah. La alop-alop rahmati kujal ora rahmati Allah tok wal yaumal akhir lan dino akhir. La kowe ning dino akhir iku semu iman lo sing pokok loro ana siksa ana napa ganjaran. Jadi tumerap ganjaran iku kowe diroja tumerap ing atase siksa kowe duwe sifat napa wedi. Kekilian kaya mengkono kue alup-alup rahmati Allah. Alup-alup rahmati Allah. Kue alup-alup rahmati Allah itu sing penting ning dino akhir mergo ana swarga. Ning dino akhir ana neraka, kue wedi karo neraka. Dadi ana khauf, wedi ana raja alup-alup ka api. Wong ayo iku ora bisa kejaba wa zakarallaha katsir. Zikir Allah sing akeh. Lah pokoke zikir iku ning sembahyang. Saiki nek wis dadi pokok zikir sembahyang iku iso nyumrambahi sekabehane wong Islam sing ahli tarekat, sing biat, sing ora biat. Asal isih intisab menyang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sembahyang iki dadi pokok pugere zikir menyang Allah. Nggih. Lah. Nanging anjing amal sing pokok iku ngalamate nek diterima engko bar pokok iki jono sisane. Jono sisane. Mane mangan? Wis bar sego nek mangan sing katrima enak apik. Jenenge 4 sehat 5 sempurna bar ya kudu ana tamba amis. Ya. Jenenge ana wong kok gak tamba amis iku mergo ora wong bagian ganti duit. Nggih. Lah mulane umume wong kapan ora ana tamba amis, awake ora patek sehat. Gizine kurang. Halo. Lah sakniki ning ngaten gak iki nek takok pokok pugelane zikir iku ning gone salat.
aqlimis salata li zikri. Kali salat iku ngalamate salat sing apik, kapan bar salat saiki iso zikir. Paham ben ge? Mana bar salat zikir. Jadi zikir iku ora ning salat, tok sakwise zikir. Paham ben ge? Nanging zikire sing sak njerone salat iku minangka dadi pokok empat sehat. Zikir sing njero jabane salat iki sine lima napa sempurna. Anak-anak padha niku. Wong kaji iku api-api ing ibadah. Mergo endi kapan ana wong kaji iku nek diterima dene kaji mabrur mesti ora insya Allah. Oh, gak insya Allah. Kaji kau diterima wajib melebus warga menurut janjinya Allah. Al-hajjul mabrur laisa lahu jaza'un illal jannah. Tapi kaji mabrur iku ngalamate mabrur bar kaji ija tetep mabrur loh. Gak panangan-angan nih, kita ngerti nih. Jadi kaji mabrur nih bar terdoleh lah, iya mabrur. Bagi menggeru. Lah itu ingatan saiki sholat, itu sing jadi pokok zikir. Nanging saiki endi kapan ibadah pokok, itu ngalamate pokok kok empat sehat bari jono terus nih. Rupanya bar salat ija zikir menyang Gusti Allah. Mergo fa inna alamat tua qabulil amal ayut rabi'ahu bi amalin ba'dahu khairin. Ngalamate ngamal iku kok diterima sakwise iku ijono ngamal. Ijono ngamal sing ngamal iki napa? Ijono ngamal sing ngamal iki ngamal sing minangka dadi kesempurnaane ngamal sing dilakoni. Paham ben iki ya? Saiki poso ngaten. Poso kok apik, bar ya kudu ana pasane. Rupane apa 6 dina sakwise sawal. Nggih to nggih? Iki Allah gawe kaya ngono. Iku nek sing apik tenan dadi 4 sehat, iki ana 5 napa? Sempurna jare cara sakniki. Lah saiki ora bisa 6 dina sakwise sawal ya. Aja sampai kowe ora poso bar Ramadan senajan sing pokok. Apa poso pokok? Yaiku poso dina Arafah. Poso tanggal 10 napa Muharram. Nggih. Syukur poso tanggal 17 Rajab. Panjenengan iki nggih. Lah sing apik Arafah rong dina. Rajab rong dina atawa telung dina. Telung dina karo loro pisan 5. Ditambah saiki res napa? 10 Asyura iku rong dina. Karo napa tasuha. Arafah sedina. Pira? Rong dina. Hah? Walu niku lak nek nemok lakoni. Iku wong sing santai makan ndut iki nggih. Dadi kowe mangkep wis pangkep ndute wis ora gelem nem wong panjenengan zaman akhir. Ya. Ya iya kudu mokeki ta sampe ora ana pasane babar. Pane pun nggih. Dadi urutane poso iku saiki kapan bar sawal mok pasane 6 dino. Lainnya kepengen lengkap sawal 6 dino Senin Kemis terusan Arafah rong di Arafah sedino yes? Asyura rong dino Rejeb sedih rong dino mergo kawitan kalian apa pun kasan saya kira masih rodo akeh. Ini poso panggulan rojo agak ini kenapa? Mau gak kuat ya, gak kuat aku. Apa-apa nongono itu gak bagiannya kia isi ngangkot. Kue poso ya. Wayai peteng.
pagi. Jadi orang sah Senin Kemis. Tanggal 30. Wayahe Padang pasar. Syukur Padang 3 dino, peteng 2 dino. Jadi 5. Gak kuat kan? Wong mau poso kawan lewat poso barang. Bisa izin pokok-pokok lain. Surah rung dino. Arafah dino. Rejab sedino. Ruah rung dino sejelum. Gak kuat kan? Wih, gak apa-apa nih gak kuat aku. Semua bagus, pokoknya sing wajib tak. Ya pisan-pisan Arafah. Apa jenis surah? Ya? Surah. Mesakan ya sekarang Ramadan lakoni aja sampe gal. Baru dia. Ibu sejarah orang gawe kaya ngono. Wana tangka jika yang ngono jika itu sing jadi pokok sembahyang. Aklimis bala ata lidik. Lah saya ini nebar ya tak dikir gitu. Pisan wae kowe la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah pas sembahyang. Nggih, umpamane bagian makan ndut ya. Aja sampai gak. Mergo aja sampai ana 4 sehat tanpa 5 sempurna. Amin iki. Sing Allah Subhanahu wa taala menyenangkan amin iki nggih. May yashfa syafa'atan hasanatin yakul lahu nasibun minha. Utawi sapa nyapangati para sahabat bagus nyoto kini syara yakun ana lahu cuma apa nasibun kan minal ajri minda sing sapangat. Podo sapangat ide urip atau sapangati wong wis mati. Jadi Allah mesti kok nyapangati ra teng mriki. Mulane ngamal iki ku ora kok nalika urip tok wis mati iku kadhet ide iso ngamal sing gampang ditiru cara umum akeh telu yaiku sedekah napa jariyah mulyun tabau bihi wa waladin salihin yadula la ana nulung sing nulung elek wong mesti nek kalah nek mok bela dadi napa men. Wahaiya syuak syafa'atan sayyatan. Uka isofo inyam pangatia syuang kuan syafa'at sing Allah. Mukhalifatan kang mulayani lauli syari. Lumut kakuan dek ni ya Allah. Mok bila saya ingo dewe ni. Orang dek dek cukup. Konten apa batin watin ni ku? Wadah. Ya, ini sini. Maya syuak syafa'atan sayyatan. Lah nek niki ning donya akeh ning akhirat gak enek. Iya oleh nyapang ati ning akhirat kok sapangat elek iku piye gak iso. Nas yakun Allah sing apa kiflun bagian nasibun bagian minal wis ya oleh dosa kowe. Kira sing sabi sabi asup sapaat. Kita membiarkan sesuatu lakan laulan om Allah ala kulli syai'in ingat asis kabani suci-uci mulita wakan Allahu ala kulli syai'in mulita iku ingkang reksa muktadilan turkuasa faijazi mongko ngemas Allah kulla hajin bima amila asbab atau kelantaran kang lakoni sopoye siwa. Wah ini kita ini. Wa ila khuyitum bitahiyatin. Lantas kalane dikubur kosa kabeh, dihormat kosa kabeh. Kue ne dihormat, dirubo-rubo. Jika itu penghur, matan tahiyatan pejabatan, bitahiyatin dan tahiyat. Untuk kita, kita yang tercap nolak. Assalamualaikum loh, ikhlas assalamualaikum. Wong nak dihormat, yuku dibalas. Atau sampai orang menghormat.
mayasfa. Wa iza kuyitum nalika dirupa-rupa dihormatilah kabeh ditahiyatin kawan penghormatan. Apa penghormatan? Uluk apa? Alam fahayu mungkok malas menghormatilah bi ahsana ayil mukhi ngurmati musing ngurmati al mukhi di ahsana kelantang kulit bagus lihat tak tahiyate balas yang dobel di antak ulu kelani tamu tafsir okate lau maling wong alaikassalam wa iya kuyitum ditahiyatin fahayu ini orang dosa. Saya mulanya uluk salam jadi dosa. Mereka orangnya orang kirim Jawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemenang santri tambah meneng. Pasang jawab keban. Karena sampai ngenyek. Karena orang Islam itu dikai kalan yang ini. Karena sangke ini. Tetap kalah yang ngomong Islam. Wa iya kuyitum nalikane kuih buru-buru-buru ditahiyatin klan penghormatan siapa penggal assalamualaikum fahayu mongkong hormatan siapa di asana minda klan kang lebih bagus nilam-nilam tahiyat biantakulu lahu alaikassalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kue nak dirubo supaya nak ngerubo balsi singgul apik timbang salami. Aurutuha atau banyak nak sirot apik insahaya biantakulu lahu kalian kamu tak sirot apik lahu maling muhayi kama qala Allah assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh iki sing ape lah lha nek panjen aurud dua bi antakulu kan kamu tafsir kabeh kana qala kaya oleh ngucap uhai assalamu alaikum waalaikumsalam assalamualaikum warahmatullahi assalamu alaikum warahmatullahi iki maknane padha imbas di antakulu kan kamu tafsir kabeh lahu maring mukhi kama qala kaya oleh ngucap mukhi ayil wajib bu begitu tekan wajib ahaduma iku salah siji ini ahsana lan awrudu kama qala kaya oleh jika al wajib muson sama kala kalau sudah pasti ajar wajib hajuma salah si jine rutuha atau ahsana apa minda wal awal afdal inna husun rawal wal awal ucapan abdal disik sikul wakasek abdal assalamualaikum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sikati inna utmusun Allah kana an Allah ala kulli syai'in hasiban ikan hinti periksop faijaji alaih mongkau malas Allah alaih ngatasi uang penitulan keserat yang amal ratus sana wa khosot lan retam tono apa sunnah al kafir mong kafir kurang wajib jawabi mergot tahiyatnya ura uluk salam tabik tu tabik tua nanti kalau orang kafir kalau suka assalamualaikum dia ya apa kono sah dengan apa selamat apa pak pagi selamat apa sore lu kena tu ya lo itu artinya wa hasad sunnah lan bertanggung apa sunnah
Al kafir, orang kafir, orang kafir tak usah ni satu orang kafir. Rondo assalamualaikum. Kafir apa? Selamat pagi atau lian ni? Galmu tadi lama sekali bid'ah. Wal fasik, wal fasik, wal sawal musam. Anong fasik kuibat sistem? Wal muslim langkah wong kang ikhwa wal muslim ala qadil hajah. Lan wong kang suruh salat ingat asing sing ngene hajat wong sing ising ora usah mujarab yo ngising. Wong kadhe hajat usaha yo ora lagi jawab. Wa man lan wong sing hamam ing dalem atusan ikan. Iku yang ono ora wajib wakaf waktu sunnah. Karena harus diurut tu muka lah sebulan kali nggak senang kan? Kalau kau balik juga tu apa nak buat kan? Iya iya iya. Jual jualin, wajib rak yang terlaknya. Kalau kau balik jumpa orang rak, tiada akhir tinggal di akhir. Kalau kau di dalam kafir, mana? Lanjut dalam kafir. Lan mesti mangan, mangan lo cukup di salam, lah umur amurnya. Kalau aja dua dua hari mengal sekadar baju ko, tiada akhir, nanti akhir paling akhir lo senangan, lo salam kena atau ke tuh salam jahat yang apa? Neng orang asyik bungkus tungkul. Jadi kalau isam ke al masyhul la yusfal, mesti jadi pegawai kayak pegawaian. Bayu kalau balik jumpa apa yang si Arab di balik akhir. Wali kalau kafir, wali menuai, ya. Wali musalam, salam. Salam ni apa sih? Salam mana ni zaman? قالوا عليه الله لا إله إلا هو ده الله لا إله إلا هو ورانا بنيران إلا هو الله لا إله إلا هو ورانا بنيران إن كان خائج سبا إلا هو الله
wallahi demi Allah saya jemahinakum itu bakal ngumpul langsung istirahatnya min kuburikum mati kok terus lepas yang bakal ditanya akan saking kubur itu wallahi laya jemaan nakum ila yaumil kiamah ing dalam dino kiamat laroi barang mati ing dalam dino kiamat waman utai sopengi ayla ahad asfakwa itu temuin Allah apanya hadisan jauh kaulan wallahu utari buddha wa asa wa waman utai sopengi asa kulit temuin Allah apanya hadisan si kaulan apanya pengundikan wallahi demi Allah la yajma'annakum iki bakal kumpulna Allah sira kabeh la yajma'annakum ila yaumil qiyamah ing dalem besok dina kiamat ku bakal kumpulna kabeh mesti dina kiamat ning pundi ora-ora napa masyaallah niku pasti gak kena di alang-alangi lai jema'annakum yukti mengumpul Allah ing sirakabih liyaumil kiamati ing dalam jina kiamat waman asyak aila aja waman asyak uranung sisi kulit minallahi tangsa Allah apani hadisan jawi awlan apani pengucapi tunggu walma seraja nalika bali sopan nas sihin ing dalam menuso ing dalam akeh faqala sarikun ngucap gongan uktul faqala sarikun la jadi senang orang jadi ada orang yang ngulim lebuah Islam asal semua ayu gak saiki ketok meneh jema'annakum kula ikanae la yajma'annakum yukti bakal ngumpulna Allah ing sira kabeh yaumil kiamati ing dalem dina kiamat wa man bisa ning dina kiamat bakal kumpul kabeh kowe wa man astaqi ora ana wong sing luwih temen ning Allah apane hadisan critane lalamma raja'a nalikane bali sapa nasir nusa min Uhud maka nalika perang Uhud wa munafik balik kabeh lha iku dadi ketok sapa sing balik perang Uhud munafik dadi kaji lagi yang perso wong-wong wae akeh sing ngerti nek iku munafik lha dadi bareng apa ana wong munafik gak mesti mati wong kok ayu kabeh sing desa khabat, sohabat ditung puluh mati termasuk kanji nabi asur si sirai untungnya protol kanji nabi naik ke perang apa tapi kamu kok kandakan gara-gara ini saya izinah Umar ngandak no, iki Umar bergumus wae kok aja pada gembar inna Muhammad dan Qutmata Muhammad mati maaf bakal wallahi kami utup warahui inna Muhammad dan hayun wahai Allah Muhammad saya marahi saya jina Umar iki Muhammad lah terus dikerutuk mana ngerutuk yang posisi ini dan kanjeng Nabi sehingga protol untune kanjeng Nabi sirai gudrah lah mau kok mpunnya ya tapi lo bawa itu sangkin prinsipnya sungkernya mungkin bukan lo bawa mana walau maraja analikani bayi nasir minukut ikhtalafan nasir wa yamun sabiin dal munafek faqala farikun hu uqtuhum mata nasir wal munafek faqala farikun la ora ora cepat ini umul gong islam sih
Kanjeng Nabi nurut pun tu pendapat yang orang di pono popet jai rasa aje. Fama lakum fil munafiqina fi'atain. Fama lakum mongko utaya apa lakum kedhi sira kabeh. Fil munafiqina ing dalam pira-pira munafik. Fama lakum mongko utaya apa. Lakum kedhi sira kabeh aimana sak hukum iku apa utahe teng kamu sirtum dadi sira kabeh. Fil munafiqin yang gara-gara munafik jadi diadain kali ada perang-perang kafir kotak iya kok suruh ya berjalan caruan yang pit tolong ngatuh yang Bali mau diterangnya munafik kafir suruh ya tadi, gue enak pakai ini tak gak suruh ya, gak pakai ini gue ngotong sehadat deh anak-anak ya Pamalakum fil munafiqina fi'atain wallahu arkasahum. Utai Allah Subhanahu wa taala arkasahum. Iku bali akan Allah. Hum ing munafiqin. Ana ni arkasahum. Au ye. Rabbahum munira. Bali akan Allah. Ing munafik bin jimata sabi sekolah yang lakukan munafik bin selipun kri inggal kufur wal ma'afi lantin apa apa mak? Maksiat arutu guna apa toh ngarep nasirokabe antah di ingin toh dibuat nasirokabe aturi guna antah di ingin toh dibuat nasirokabe man abdallallah ingin kamu siasat ingin wasap Allah ora isa kowe. Abdul yang bilang siro kafe yang akan mencium latihan mutasi yang selalu mengalami itu. Atau ibu na, apa tuan siro kafe antah duman abdallah yang wajah sana Allah kaisa kau eh. Wa man yudlillah, saya semua insan Allah. Falan tajidah mukalan musyro balik Allah, sabilan, lalu panjang jalan. Aku ini guna apa tengah silabe antah duman zallallah kaya isa kwe saya tak usuruh bilang-bilang silakabeh ingman abdallallah minjumlah kajim fal istirbah mokau ta istirbah bil mobil lil ingkar iku korona apa? Ingkar ini ka uang para sahabat suloyo ingkaran perkara ini apa uang guna efek sengai ke wisah kuatan di kabeh lak wisin beres sengai uang ga ojol iku uang kodoh islami. Dene sini ngono iku manyen wong masih dua ya akhirnya sepekat wes genjeng kaya munafik wateni nah Kanjeng Nabi ora kersa mateni mergo wong munafik termasuk wong sing mangkale la ilaha illallah aneh anak-anak wong munafik ya mlebu napa dadi kowe kok merangi wong munafik padha karo merangi awake dhewe. Tapi yo dinas wong sing kaya ngene iku sidar sing asmari minan nar ing dalem undak-undakan kang wengsor minan nar sing kene napa neraka. Wa may yujillahu ta'ala ing dalem Allah falan tajizam qalan usira. Lalu mari wong sabilan tariqan ila jabi bi anu ga iso. Mergo innal huda hudam waktu aikorikon waktu kalau-kalau kakek nanti kau ngadepi yang munafik itu ketok bareng ketok sahabat usul pun pejairan pun pejairan mawon Kanjeng Nabi lho orang kenek wong-wong Islam anak ini apa Islam tapi kapan jauh Kanjeng Nabi falau qatalnahu lakalu inna muhammadan qatal ashabah
Kalau nak kau matai munafik, kau mesti kondo nek lagi nanti matai wong apa? Kancane dhewe. Mergo ora ana munafik kejaba anake iku apa Islam, wane kudu ngerti. Biasanya sanjane sidarke asfar kudu kok barno ae, mergo anake wae. Nggih. Iki ana panjenengan bagian ngono iku ana. Ngale pamane ana wong ora agama Buddha, ora agama Hindu, ora Islam, tapi ini luwih jero. Nek wong sing ora agama ngene iki luwih apik. Mergo anake kaprahe nek. Yo anake wong ayo pekan barang kapan anake ora mlebu Islam sing kaprah. Nggih to nggih? Beda karo sing wis agama angel. Wong kapan duwe agama iku aneh mlebu Islam. Mulanya kayak Cina, itu ya disik ketekanan agama, cuma tanah Jawa. Tapi itu karena orang Jawa orang-orang di agama. Adalah agama ini itu. Ini agama saya Hindu, ini medet. Saya ada Wisma, ada Brahma, ada apa? Ada apa? Wisnu. Ini Wisnu ini Brahma ini hilang karena Brahma ini. Wisnu hilang, Siwa hilang karena apa? Brahma. Jadi aliran keper. Jajan nah, elis ngono iku, apa ning gubare? Iku iso. Tapi uang iku nek wis diagomo angel. Kaya India. India iku negarane Islam. Mulane jenenge kotane Allah Abad, Ahmad Abad. Ya. Allah napa? Abad. Ahmad Abad. Raja-rajane wae nek mendhep ning gone. Kuburan sing kuburan ape-ape jenenge Taj Mahal. Taj iku kolo mahal panggonan. Mergo panggonane kuburane wong sing kolo-kolo rupane raja-raja. Sini wong India kok ora iso mlebu Islam. Mergo wis jago. Dadi mulane sakniki wong munafik iku senajan ora duwe agama, ora Islam, besone ning neraka iku bakal ngisor paling intik. Nek kowe ngerti ana ngono iku anake angel ora iso. Mergo gak dhe agama. Tur wis ngaku napa? Islam. Iku lho. Dadi mulane nek ana wong sing ngaku Islam iku hormati. Tapi nek ana wong ngaku Islam kok dhewe kok gak Islam. Lah ana ngoten niku. Inti ben rapo. Nek ati-ati wong sing ngono iku cepet. Kejar-kejar teman-teman mergo iku bakal anake dadi napa? Islam. Lha ya ana ngono iku nggih. Lah aja kok terus wis munafik iki kejabe suku sing kejar kel asal lho iku pengertian kudu dobel. Mulane mata iku dikai loro. Mikir-mikir kan yen nabi dikai suri to adan. Kapan suri itu kok ana sing arang, ana sing kerep, ora serik kok adan. Sampun nggih. Ah dadi ana sampean. Iki wong munafik, iku wabot orang kafir paling jero nerakane kaya kaya napa munafik. Ning ati-ati wis. Aja kok terus mau kepruki sak enak. Nggih? Terus iku anake ana arepan mlebu Isa. Lah mulane wong Arab iku iso mlebu Islam kabeh mergo gak di agama. Kenangan-kenangan ya. Kok ayam keper, saya anu wong kafir kures. Iku kan diagama. Lu ini tak berlalu, lu ini tak berlalu. Iku ada yang nyembah iku diagama. Ada yang nyembah orang diagama. Lu orang di kabian nyembah. Sanya, kan diagama. Ya ya. Yahudi ya orang. Islam ya orang. Hindu orang, Buddha orang. Ini orang diagama. Kami pun dia. Ya orang ini orang diagama. Iku gampang melebihi agama. Apa? Islam. Amane wong Jawa iki pinter. Gusti Allah mulane Indonesia iki wis dikai lahan supaya mlebu Islam, mergo kan di agama. Wong daya agamane animisme. Ya timur-timur ya meh padha. Nggih to nggih. Nggih. Nang dhewe kok ora iso mlebu Islam. Lho, mulane wong Jawa iki pinter-pintere wong. Nggih. Asale orang di agama, asale Hindu-Hindu ini harus pulang ngelokor. Buddha ini ngelokor. Saya juga rekomendasi aliran kepercayaan. Ini KPMD, KPMD itu. Jadi ini takkan KPMD, orang klenik, karo orang Buddha. KPMD klenik. Paham ya bang ya? Ini orang-orang Buddha itu. Dari aneh.
Seng nek kon nek anake gampang terserah. Kami ya. Yeah. Jamane wong Arab. Jadi wong nyembah berhala iku ora mesti agama, paham ya? Dia yeah. Agama iku Hindu. Napa Bu? Do maju. Mari Allah taala innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara was sabiina man amana minhum wong sing iman kaya akeh man amana minhum billahi wal yaumil akhiri fala khaufun alaihim wala hum yahzanun innalladheena amanu walladheena haaju wan nasara was sabiina wal musyrikiina fa'alul musyrik ya musyrik ibana musyrik sing agama kaya Hindu Hindu wong duwe agama sing liyane Islam iku musyrik ning ana musyrik sing ora duwe agama rupane kaya wong Arab jaman jahiliyah sing gampang kuwi bangun nggih yeah. Orang sebenarnya anak eh, Jawa ni orang, orang Hindu, orang Buddha. Neng, mujo, ye. Neng Jawa ni aliran keper, saya antik lu ape? Eh dalam gampangnya melabu esam. Neng kaki lu berat menurut mereka kau ni, lah nong ada ni. Lalu ye, lah kanjeng Nabi kalau orang punya, itu senaja kaki lu berat, moh mata ni. Kau kena ikan arpan. Lambung Jawa ini ulangnya pinter. Sak tanah Jawa itu dikai lahan. Sak Indonesia ini dikai lahan. Dan yang Allah itu gampang melebu agama apa? Esok. Ini podo-podo sing pinter wong Jawa. Mana jarani Jawa? Jawa itu maknanya apa? Pinter. Pinter itu ada bentuk. Jawa. Aduh kan gak enak ini. Maksud Jawa ini. Wajib lau takburun. Aduhizuna apa tengah masyiro kabeh antah du ingin tarif itu du syiro kabeh man abdallahullah ing wong sing nyasar ing wasulullah gak isa kowe ya ta'ud duhum ning jumlah ilmu tadi mau iyang ora isa wong kapan wis disasarna Allah wis gak isa mana iki anune kajin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada-ada nanging ora orang bisa ngeselamno uang ya ini apa ini mana ada kiai mulang yang kepengen minterno uang itu kadang bahaya itu akhirnya ini putus barang gak pinter apa gawe ini apa gawe ini kalau orang itu orang itu tak kandangi orang melebu esam apa gawe ini ya yang bener gak kayak ngono. Kowe aja marai, iki sing minterno Gusti Allah, sing ngeramno Gusti Allah. Iki dite anut Nabi Allah Nuh alaihi salam. Wale, Nabi Nuh iku dilebokno nabi sing unggul. Mergo aja ora aja ora nyampuri dene cek gelem cek gak dipasrahno ning Gusti Allah. Jadi wong aja ora kasil, iku tetep padha ganjarane. Pangkate dure karo wong sing aja gelem mung masek titik nggih rame begini ya wani nasi nuk iku 1000 taun wong sitok wae gak oleh usi retil wae gak oleh mana wae 80 iku pancen wong wis Islam rame begini terus kene mergo mulai zaman Nabi Adam sampai Nabi Nuh iku wong Islam orang Arab. Wong kafir orang Arab iso mlebu Islam. Lah nek dia anak yo mesti kafir. Turunane wong kafir gak iso mlebu Islam. Iku mulai Nabi Adam sampai Nabi Nuh. Bareng-bareng Nabi Nuh iso sithik-sithik. Mbok sithik tok. Sithik ora akeh. Nggih. Sok Nabi Ibrahim ana luwung. Sok Nabi Musa rada akeh. Diae ana wong dijak anake wong kafir kok iso mlebu Islam yaiku zaman kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku dudu nek tak tok kowe.
Jadi wong kafir iso mlebu Islam iku mulai Kanjeng Nabi. Sedulur Kanjeng Nabi gak iso. Oke. Okay. Yeah. Niku mawon zaman Kanjeng Nabi. Nek wis dhe agama iki jangan. Paling dia yang ya. Nggih. Ibanon imut parung. Lha sing gampang sing jadi agama. Wong Arab jadi agama, itu wis pisan. Wong Mesir jadi agama, itu wis pisan. Wong Jawa ora paten dhewe agama, iso mlebu Islam. Kae sing jadi agama ae. Kae budi. Lah engko bakal ana jaman engko wong iku gampang mlebu agama tenan. Lah wis Nabi Isa temurun. Dia nek iku kowe tak kandhani. Iku sing nek wis dadi lonceng. Lonceng iku maknane wong iku kabeh ngenteni Nabi Isa temurun. Apa meneh wong Nasrani ning bareng temurun dadak agamane Nabi Isa ingkang gedhekno agama napa? Islam. Iku bakal biak agama Islam rame. Tapi ora patek suwe. Mergo kene mergo kabeh anut wong dicocok. Ngoten. Lah kiai nek suwaya iki alhamdulillah awet iki. Wis ana kiai suwaya iki ning sing kena dadak dimoi. Ana ning bodo akat, ana sing bodo napa? Nah, iki penak niki. Aja anut kemandum. Dicok ngoten lho dadi kita wasi aron kan iki Nabi Isa ya. Nah, mesti delok kowe tak kandhani. Lah aku iki donya iki kepengin suwe. Nggih, senajan melarat-melarat nek rada napa? Senajan kowe sugih motor duwe, alane duwe, nek karek sawuran. Iki luwe apik, kadang ngelu, kadang lara untune sithik-sithik, nek rada awet iki seneng. Mboten nggih, Pak nggih. Mboten nggih. Yo mbok mertho saiki wis usung kepengin golek kemandu dhewe-dhewe. Paham ibu nggih? Iku mundhai wis cepet napa, Bro? Proses kan ya jadi Allah gawe kaya ngono mulai biyen wis diatur iki mulane wong sing iman iku tambah suwe imane tambah cocok cocok iku pas zaman Nabi Nuh gak iso mergo jinah lan Nabi Nuh ngendikane kono diangkat sama terasake jane iki mesti dadi kafir lho iki cocok iki sawise Nabi Nuh Islam angel nggih. Sampai itu Kanjeng Nabi Muhammad gampang lebu, tapi ini yang diagama ya aneh. Terus, jelas itu ada izinnya, Moise ini lah aneh. Jadi itu harus jelas kata. Syarat yang era karuan. Lalu ini. Kalau ada zaman kena takut, gampangnya. Senajan diagama, kok ini Nabi Isa turun. Terus ada kemandu. Kok gampangnya kena di kemandu. Ya, kabeh. Lalu ini dia ada kiai aneh kemandu. Ini awet lho. Lan iku sing seneng kiai teng mriki niku. Mergo suraya. Kaya sing kata apa kan? Nek ora ae, ora apa tak ngono-ngono wae lho ya. Mergo kiai ku duwe pikiran dhewe-dhewe, tapi ben nggih. Iya to nggih. Ana pikiran dhewe-dhewe, lah pikiran dhewe-dhewe iki ngene iki dawuh Kanjeng Nabi wal ikhtilafu rahmat. Surayane ulama iki ku dadi rahmat. Ana sing jenjange mergo etek-etek kan wiridan, ana sing jenjange nulung pikir mas. Ana sing jenjange sem bayang, ana sing jenjange ambek nangis mesti ning Gusti Allah, ana sing jenjange maca Quran, ana sing nek maca Quran gila-gila jenjang keparek ning Gusti Allah. Lho ora kena mau kemandu. Panuwun ya. Namane Allah Subhanahu wa taala kuwi nek takok wong iso mlebu swarga iku oleh ridane Gusti Allah. Ridane Gusti Allah iku dicetetno ngamal sing apik-apik. Ini ngamal apa sehingga jenuh oleh rizani Allah iku orang campuran itu urusan Gusti Allah. Ono wong gajahan mo ono watu di singkreno la ya Allah boleh rizani Allah mesti selarga itu iya tau ya wala ono cerita wong kafir saharai Nabi Musa tukang sikirnya Nabi Musa itu tukang sikirnya telpon itu elek-elek uang wong hampir mikir lagi katanya jalan opan sih. Aina la ajaran belum gagah opan mungkin nak menang. Oh, rasimu opan keparut boleh pakai pangkat. Wah, nengok lo kemerdekat kan? Ini baru ngapa nyetok no main sihir gagah sama api. Sama kali Nabi Musa. Musa,
kula riyen napa sampeyan iki kula mboten mantep kok. Lha kok ra iso dari Allah. Kabeh tukang zikir iki gak mati-mati kejaba oleh napa? Iman. Apa ana ngaten Gusti Allah. Jadi jenjang oleh iman itu aja iku campurane ora kena mau campur Gusti Allah dhewe-dhewe. Nih, iki nek ijen mlaku dunya iki awet. Nggih to nggih? Ya sampe ben nggih. Dadi ana sing ngono, ana sing ngene. Wah, ning gone panjangan ana jilah-jilah Allah, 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 Allah. Kok ning gone kulo ana wong jungkar-jungkir nang tahajud terus mawon. Ning kono ana sing maca Quran sampe mantuk, mantuk lho macam-macam iki Allah. Wah, ana sing poso terus langsung nang kumis sampe melempi garing awake. Iki Allah Subhanahu wa taala. Ning sampean diteni nggih, nggih. Lan ora kene wong iku ngenyek padha islame. Mergo wong kok bisa apik mergo iso ketemu ning Kanjeng Nabi. Ketemu Kanjeng Nabi ku maca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lha kira wis ketemu kene. Mergo ketemu kene maca Muhammadur Rasulullah. Ana sing ngulang kita. Ngulang kita iki maca sakate kok Kanjeng Nabi ya ketemu ning Kanjeng Nabi. Ana tukang bodho luwo. Nanging dadak anak turune Kanjeng Nabi iku ya ketemu Kanjeng Nabi. Lah kok nek mok iki lho. Lho ya Allah, ana ta mate sing lho. Niku wis saya kula niku kandha terus terang. Lah nek ora kenek ngene. Sapa wae sing ana sanad ketemu Kanjeng Nabi iku ijen duwe hak oleh ridane Gusti Allah. Mung endi sing dadekno oleh ridane Allah embo. Ini tidak jambah buat sangga ingin ngalahin sarang entah sangunnya itu tuba lu kok gak rampok deh ini itu ceritanya sangga pulau kalau yang rampok itu ala-ala uang lu ngapa ini kodok mau rampok ya saya ingin ini ini sampai jadi jadi poso terus lawan. Kapan ono wong kok ketok iki kulo murahan kulo terus jekne. Digoleki sing ngrampok mong tangan kok mau. Anak turune dituruni kabeh lho gagal iki. Urung mesti jadi dosa setira iku kapan dia ngamal apik. Kok ngamal apik iku oleh kesusukan ridane Allah iku dadi wong sing apik nunggu Gusti Allah. Paham lho nggih. Mung di sing nama sing oleh ridane Allah iku angel muk goleki ora kenek muk campuri barang iki sing angel iki selono kok wong kok kasek kecemplung neraka iki mergo duwe dosa ana dosa kadang muk mlirik wong wedok sithik lho kok ndadekno digetingi Allah ana sing sampek nglakoni nakal pirang-pirang taun lu tobat lu kok dadi ora oleh gedingane Gusti Allah iki tenan iki iki Allah Subhanahu wa taala mulane iki sing jenenge takwallah kowe tansah wedi menyang Allah aja ngenyek aja nyekel ngamal aja sampai kowe ora wedi bareng apa mak iya sing mau wedi maksiat sing dadekno bendune Allah sing mau goleki ngamal sing dadekno oleh ridane Allah. Wae sik tambahno wong nyambut gawe kadang kuah klawe sugih, kadang meten teng tambah dange ora karu-karuan ngono iki ta. Wa may yudlilillahu falan tajid lahu sabila. Utawi sapa wonge apa dene ora apa dene asar nang wong sapa Allah falan tajid mengko ora nemu sira lahu maring Allah sabilan tariqan ilal huda maring iku to. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sara'a fala tattakhidhu minhum awliya'a hatta yuhajiru fi sabilillah wal azab waddu wal azab maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalq bi kulli والفريقين من
orbit wa min ayami maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim nabiyun al-amirun na'i fala ahadu أبر في قولي لا منه ولا نعمي مولاي صلي سلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق لقلبي والحبيب الذي ترجى لكل هول من الأول لمفتحيني هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لهول من الأول لمفتحيني هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال لمقتحمي هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال لمقتحمي يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على السلام على اشرف المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين. ربنا انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما. اللهم اكتب لنا الصحه والعافيه في الدين والدنيا والاخره. احسن لنا يا الهنا واشفنا ما واشف مرضانا واجعل حياتنا يا الهنا حياه طيبه واجعل في حياتنا ومماتنا على قول لا اله الا الله محمد رسول الله. احينا بالاسلام وامتنا على الايمان واحشرنا غدا في ظلمات اهل الرضوان بشفاعه نبينا مصطفى سيد ولي ابي عهد وصلى على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين.